Kae lo bocah yo iki lo yo
Wah, mendat mantul. Hei. Ait. Hei. Oh. Hei. Hei. Oh ha. Hei. Hei. Út à út. Út à út. Út. Awas, hei, hei, basket, hei. Umyung swaraning madya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup
Madwaja miwang bending ungkung Krisang rekyana pati kang minangka cucuking Prawadya Bala menika Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu. Kados pundi Raden? Menapa Raden Brajadenta sampun dipun kanthi wonten pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng ratu. Nuwun inggih Paman. Kados pundi pawartosipun kula pun Antarja cumadhong dawuh. Ya piye Paman Brajadenta wis samapta apa durung? Lah Padebat. Luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Kok ngaten leripun kados pundi Raden? Ngene Padeban. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta wis ndak kanthi bebarengan lakuku nyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinemune Kakang Brajadenta balela Padeban. Kakang Brajadenta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake wektu dina iki Kakang Brajadenta bakal ngrebut bali panguwasa Praja Pringgondani. Janjane wis ora kurang-kurang nggonku ngelingake. Nanging Kakang Brajadenta babar belas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Padeban. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadenta? Aku ora gumun kok Padeban. Bisane Kakang Brajadenta mangro tinggal kaya mengkono sebab kesatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Pati Sengkuti. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadenta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengkuni. Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pekat mrih pangestine. Tan pekat mrih pangestine. Paman Kala Bendana, piye Antasena? Sumingkira sawetara Paman. Aku bakal nyingkirke para Kurawa saka kupenganing Paman Brajadenta. Mangkono, Ger. Iya Paman. Karben aku Siwa Senggana lan Kakang Antarja kang Murbawasesa. Iya, Ger. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja kanthi keri ya, Ger.
Iki ana kethek putih. Ngaglah ana ing tengah dalan. Sapa iki? Anoman kang dadi jenengku. Bari takon sapa kang dadi jenengmu? Tumenggung Kumandang Garba. Mandhek kok anggonmu lumaku aja kesusu. Yen kesusu mandhek sing bingung sing arep. Mosok nyongo pisan. Sumedya laku marep menyang ngendi? Goleki sing jenenge Kala Bendana. Yen wis ketemu, arep tak rangket tangane, tak srimpung sak sikil, tak bagas kulune. Ora usah goleki kang ora ana Anoman kang dadi musuhmu. Edan-edanan ki betenge negara Pringgondani. Kowe anteke Gatotkaca ya. Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani kuwi ora sah, kudune sing jumeneng nata ya kuwi Prabu Brajadenta ratu Gustiku sing kudune diwisuda mapan ana ning Pringgondani. Ora sah melu celeng boloten kebolatengen. Maju kepara ngarsa leganing atiku, tebah dadamu ora mlengsat igamu ilang nyawamu kowe. Mati aku. Mau kene. Wah. Oh, wek. Tadak jentuske kowe, eh? Hei. Wek. Wek. Mat. Dijogo terus.
minggir. Wah, ladalah. Wah, sapa iki? Menungso biru. Antasena. Ayo, ora ana musuhmu kejaba aku. Wah. But. Wah. Wah. What? Ah! Wah, candak cekel dadeke pengingon-ingon kowe. Maju. Wetian. What? Hey! Has. Hut. Ha. Hit. Ha. Ha. Hut. Padang ini. Mati kowe. Hut etek. Hut. Hut. Ha ha. Hut. Ho ha. Hut. Hut. Padha mendelong barisan glagah tinunu. Jebul pringgondane wis dijaga kethek putih Anoman. Antarja rubu cahidan Antasena. Nggih anak Mas Brajadenta, prajuritmu bubar mawut, Ger. Akrabak sukabrahan manggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda
Oh alah dalah. Base lo ngono base. Kurang tribel. Ados pundi paman? Prajuritmu glagah tinunu padha kasese ring payudan, Nger. Jebule beteng Pringgondani sing jaga Anoman, Antarja lan Antasena. Tegese bocah telu iki uga dadi pepalang nggonmu duwe gegayuhan dadi ratu ana Pringgondani. Ampun kuwatos paman. Karepmu Rawe rantas malang putung. Wah. Satrio sisik sapa iki? Antarja. Walah dalah. Ki paman Brajadenta, ayo aja melu-melu perkarane Ganuwaca. Ora gelem minggat sigar nyawamu. Paduka kenging gagalaken Gatotkaca wisudan ratu. Menawi sampun dados kunarpa Antarja, walah dalah pengen nyoba kasekten kowe. Weh. Weh. Ayo ngantemo. Yo pilihan.
dalah. Kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Kakang Brajadenta melu magut ing Rananggana. Iki yen aku ora ngadhep Kakang Mbok Arimbi ora bakal rampung perkarane.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye Truk? lan kuwi Bagong Piye Mas e? nganggo leren ya. Dilereni dhisik. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin. Mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono Truk. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono Truk. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi Truk. Rugi sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora rong minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Truk. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh,
Sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, luar biasa. Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing oke-oke sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda. Malah wis ora ana. Lah ya, mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapa ne yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo. Dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa sakti jiwa patriot sejati, rame rantas malang sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rame rantas
Monggo, Pak. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti, ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndang tang tang. Ayo